Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Jamaah Bapak Ibu dan sedaya kang lenggah wonten ing majelis menika rahimakumullah. Kang kita sabda rahmat Allah Subhanahu wa taala ingkang sepida. Semoga kita tansah menjalankan dosa kita kepada Allah Subhanahu wa taala lantaran nikmat ingkang Allah Subhanahu wa taala ingkang senantiasa limpahkan dumateng kita sedaya. Dumugi wekdal menika alhamdulillah wonten ing wekdal menika kita saged makempal wonten ing musala menika wonten ing acara rutinan kita inggih menika kajian malam Kamis. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring istiqomah dumateng kita sedaya, paring keterampilan anggenipun mempelajari agama Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun salawat salam kita tercurahkan dumateng suri teladan kita suasana kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dumateng keluarga beliau, para sahabat, para tabi'in, para tabi'ut tabi'in dan kaum muslimin yang yaumil qiyamah sampai. Sedherengipun kita lajengaken kajian kita kalau dibuat sepatakan berbeda salah setunggal jamaah kita nembe nandang gerah nggih. Pramila kita suwunaken sareng-sareng kepada Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi Bapak Haji Suripno nggih, Bapak Haji Suripno ingkang nembe dipun uji kaliyan penyakit kang nembe dipun rawat wonten ing rumah sakit. Mugi-mugi enggal dipun paringi sembuh lan saged mantuk malih mantan keluarganipun lan saged berkumpul kembali wonten ing kajian utawi jamaah menika. Pramila semoga kita sareng-sareng suwanaken kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala paring kesembuhan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabban nasi atibil ba'sa isfi Bapak Haji Suripno isfi anta syafi la syifaan illa sifauka illa sifauka sifaan la yughadiru saqama. Amin ya rabbal alamin. Mugi kanthi doa menika Allah Subhanahu wa taala paring kesembuhan dumateng Bapak Haji Suripno lan dumateng sinten kemawon ingkang nembe dipun uji kanthi penyakit. Jamaah rahimakumullah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate dipun suwuni nasihat oleh salah seorang sahabat. Seorang sahabat menika nate ngendika, "Ya Rasulullah, qul li fil Islam qaulan la as'alu anhu ghairaka." Sahabat menika tanglet dumateng Rasulullah, "Wahai Rasulullah, sampaikan dumateng kula satu perkataan ingkang kula boten bakal tanglet dumateng sanesipun jenengan." Maka Nabi bersabda, paling pangandikan dumateng sahabat menika, beliau ngendika, "Qul amantu billahi tsumma istaqim." Nabi paring wasiat, paring dawuh dumateng sahabat menika kala wau, "Qul amantu billah." Katakan aku beriman dumateng Allah, tsumma istaqim. Kemudian istiqomahlah di atas keimanan menika. Nalika nasihat ingkang singkat tetapi luar biasa. Nika intinipun kita gesang wonten ing alam donya menika supados napa beriman dumateng Allah Subhanahu wa taala, purun beribadah dumateng Allah Subhanahu wa taala, ugi napa istiqomah, tsumma istaqim. Nggih, ugi napa kemudian istiqomahlah. Nah niku ingkang berat. Nggih, niku ingkang berat. Istiqomah menika selalu lurus napa di atas agami Allah Subhanahu wa taala, mempertahankan hidayah menika. Nggih, kita ingkang sampun memeluk agama Islam menika, nggih menika di antara hamba-hamba Allah ingkang terpilih ingkang Allah paring hidayah. Nggih, ingkang Allah paring hidayah kanthi keimanan menika supados kita lulus kanthi ujian menika kedah napa istiqomah. Nggih, karena sekarang nggih Bapak Ibu ingkang dipun paringi hidayah kemudian di tengah jalan dereng dugi finish sampun belok ke belakang, melepaskan keimananipun, menggadaikan keimananipun kanthi perkawis-perkawis ingkang hina rendah duniawi lan sakituripun. Nah niku ya pramila
napa wasiatipun Nabi Muhammad SAW dumateng sahabatipun menika ugi nika secara umum dumateng sedaya umatipun kita sedaya. Nah nika sepantes napa istiqomah. Nah nika ingkang berat istiqomah menika. Sampai kapan istiqomah menika? Menika dumugi kita bertemu kalian ajal kita sampai kita kembali dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Nah nika. Terus nika nasihat ingkang agung. Lan istiqomah menika dalam segala hal, nggih. Dalam keimanan kita, dalam amal ibadah kita, nggih. Misalipun nggih, melazimi dalam sehari membaca Al-Qur'an 1/4 juz misalipun, utawi 1 halaman. Istiqomah terus setiap hari ini langkung saya ketimbang apa? Ketimbang sekali waktu kita membaca sekali 1 juz misalipun kemudian dipun tinggal boten maos malih ngantos 2 bulan 3 bulan. Nah niku langkung saya napa? Sekedhik kita waos 1 halaman tapi istiqomah ajeng niku langkung saya. Nggih, begitupun dalam majelis taklim kita, nggih. Memulai majelis taklim niku langkung mudah ketimbang napa? Ketimbang istiqomahipun. Nah niku istiqomah kadang-kadang jamaahipun surut kirang, nggih semangatipun dadi kirang. Nah niku untuk mempertahankan istiqomah niku kadang-kadang berat. Ya pramila napa? Kita dipun tuntut untuk istiqomah dan di antara faktor ingkang saged menjadikan kita istiqomah di dalam ajaran agama kita menika napa? Ikhlas. Nggih, kedah ikhlas dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kita beribadah dumateng Allah kedah ikhlas. Lan keikhlasan niku lah ingkang mendorong kita supaya saged istiqomah. Kita menghadiri majelis ilmu taklim menika sami menawi kita nggadahi keikhlasan dalam manah kita, insyaallah kita saged istiqomah. Nah niku, pramila monggo kita senantiasa menjaga manah kita, hati kita supaya tetap istiqomah dalam beribadah, dalam bertolabul ilmi, lan sabituripun sehingga kita dipun permudah untuk menuju istiqomah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Jamaah rahimakumullah, niku sebagai mukadimah kemawon sebagai mengawali kajian kita wonten ing dalu menika. Salajengipun materi kita wonten ing dalu menika terkait jenazah nggih. Wonten ing terjemahan niku wonten ing halaman 36. Pasal hal-hal yang berhubungan dengan jenazah nggih. Jenazah dados napa ingkang kita tindakaken nalika wonten sederek kita ingkang sedo nggih. Penulis rahimahullah taala ngendika wa yalzamu fil mayyiti arba'atu asya. Nggih. Wonten 4 kewajiban ingkang kedah kita tindakaken nalika wonten ingkang sedo nggih. Perkara yang wajib dikerjakan terhadap mayit terbagi menjadi 4 perkara. Nah niku dalam terjemahanipun nggih. Antosipun menawi wonten ingkang sedo sedherek ingkang sedo kedah napa dipun segerakan ke 4 perkawis menika nggih. Napa ingkang sepindah? Ghusluhu, ya menika memandikan nggih. Memandikan jenazah. Nah mangke wonten tata caranipun secara ringkas, secara global samangke dipun jelasaken wonten ing buku menika nggih. Kemudian nomor kalih nggih menika wa takfinuhu, mengkafaninya. Dados setelah memandikan, telah dipun mandikan nggih, kemudian dipun kafani menawi tiyang kakung nggih dengan 3 helai kain kafan, kemudian kakung tiyang setri napa 5 helai kain kafan, 3 helai kemudian ditambah 1 kagem khimaripun yang kemudian mungkin ditambah napa kagem napa naminipun bebet, napa bebet sing tinggi tinggul niku jari nggih niki nggih syariat tapi nggih kagem kain kafan. Nah niku ingkang nomor 3 wassalatu alaihi, ugi dipun salataken nggih. Ugi samangke wonten tata caranipun lan kula yakin panjenengan sami sampun memahami perkawis menika. Kemudian wadafnuhu, kemudian apa? Menguburkannya, menguburkan jenazah. Nah nika sekawan perkawis ingkang kedah
dipun segerakan menawi wonten sedherek kita ingkang sedo. Nggih. Nika berdasarkan ijma kaum muslimin nggih wajibipun lan nika fardhu kifayah. Nggih, fardhu kifayah menawi wonten sebagian kaum muslimin sampun nindakaken perkawis menika ingkang mencukupi kanthi jumlah ingkang mencukupi nika sampun gugur kewajibanipun saking kaum muslimin sanesipun. Nika hukum fardhu kifayah. Menawi kok misalnya pun dalam suatu kampung wonten sedherekipun sedo kok boten ingkang ngurusi, boten purun ingkang memandikan, mengkafani lan sabetipun, nika sedaya warga menika dados berdosa. Nggih, berdosa sebab boten wonten ingkang mengurusi. Nika menawi wonten ingkang sebagian 3 orang misalipun kok sampun mencukupi 3 orang, nika sampun menggugurkan kewajiban sedaya kaum muslimin wonten ing kampung menika. Wasnani la yuwassalani wa la yusalla alaihima. Kemudian wonten 2 golongan ingkang boten menawi sedo boten dipun mandikan lan boten dipun salataken. Nika kaum muslimin tetapi 2 golongan menika boleh tidak dimandikan dan tidak disolatkan. Ini kenapa? Asy-syahidu fi ma'rakatil musyrikin, tiyang ingkang mati syahid dalam ma'rakah peperangan medan peperangan nalika merangi kaum musyrikin. Nggih, bisanipun kok mungkin contoh paling napa ingkang jelas wonten ing zaman menika nalika wonten ing Palestina misalipun nggih. Niki wonten pertempuran antara kaum muslimin kalian orang-orang Yahudi Israel misalipun. Nah, kemudian wonten sebagian kaum muslimin Palestina, kaum muslimin wonten ing warga Palestina kemudian meninggal dalam perangan menika boleh tidak dimandikan dan tidak disolatkan. Nggih. Tetapi yen langkung saya dipun salataken. Nah nika. Nika berdasarkan hadis riwayat Imam Bukhari, nggih. Saking Jabir radhiyallahu anhu, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam amara fi qatla Uhudin bidafnihim fi dimaihim. Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan paring dawuh dumateng para sahabatipun terkait napa sahabat-sahabat ingkang sedo wonten ing perang Uhud. Nggih, supados napa dipun kuburaken fi dimaihim, mengenakan pakaian ingkang berlumuran darahipun. Terus boten dipun mandikan, boten dipun ganti pakaianipun, dikuburkan dalam kondisi nalika seperti sebagaimana nalika peperangan, nggih, boten dipun mandikan. Walam yuwassalu, dan mereka tidak dimandikan, walam yusalla alaihim, mugi boten dipun salatkan. Nah nika berdasarkan hadis Imam Bukhari. Terus nika khusus kagem tiyang ingkang mati syahid, nggih, napa khusus ingkang mati syahid. Salajengipun golongan kedua ingkang ugi diperbolehkan boten dipun mandikan lan boten dipun salataken, wasiqatul ladzi lam yastahil salihan. Ya menika napa? Bayi ingkang gugur nggih, ingkang belum terlahir utawi gugur nggih, tetapi boten wonten tanda-tanda kehidupan. Boten wonten tanda-tanda kehidupan. Nggih. Nah nika diperbolehkan untuk tidak disolatkan dan dimandikan, langsung dikubur dalam kondisi sebagaimana dilahirkan. Nah, ini diperbolehkan. Niko bayi lahir di bawah 6 bulan, atau sipun dereng berbentuk, dereng berbentuk kan, belum menunjukkan tanda-tanda kehidupan. Tapi menawi sampun berbentuk bayi, kemudian sampun wonten tanda-tanda kehidupan, nah nika kedahipun ugi dipun mandikan lan dipun salataken. Nika berdasarkan hadis Imam Tirmidzi, saking Jabir radhiyallahu anhu, saking Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau ngendika, "At-tiflu la yusalla alaihi wa la yarithu wa la yurathu hatta yastahil." Anak kecil menika mboten dipun salataken, boten dipun
boten mewarisi lan diwarisi nggih. Nalika sedo hatta yastahil sampai yastahil menika sampai wonten tanda-tanda kehidupanipun nggih atosipun nika jabang bayi utawi napa janin menawi keluar saking rahim ibu-ibun kok kalau mau dereng yastahil dereng wonten tanda-tanda kehidupan lan dereng berbentuk wujud bayi ini pun nika napa nalika sedo maka boten dipun salataken boten mewarisi tentunipun bayi nggih dereng kali bondo boten mewarisi nggih. Nah nika Buki berdasarkan hadis Imam Ibnu Majah, ya Rasulullah bersabda, "Idza stahalla as-siktu sulliya alaihi wa wuritha." Nggih. Nalika janin ingkang gugur menika istahalla sampun menunjukkan tanda-tanda kehidupan sulliya maka disolatkan. Nggih, misalipun keguguran di usia 8 bulan misalipun, atau lahir di usia 8 bulan atau 7 bulan kok misalipun ketika lahir wonten teriakan, tangisan, kemudian nggak lama kemudian meninggal dunia. Nah ini sampun napa istahalla nggih wonten tanda-tanda kehidupan. Nika dua golongan nggih ingkang boten dipun mandikan lan boten dipun salataken. Kemudian wa yuwassalul mayyitu witran. Nah niki tata cara mandi memandikan mayit jenazah nggih. Wa yuwassalul mayyitu witran lan jenazah menika mayit menika dipun mandikan dengan bilangan witir nggih dados napa 3 kali siraman menawi sampun bersih dengan 3 kali siraman cukup. Menawi dereng cekap tambah malih ngantos 5 kali. 5 kali dereng cekap tambah malih ngantos 7 kali lan sakituripun ngantos bersih, ya ngantos bersih. Bahkan sebagian ulama mengatakan, okay, menawi cekap 1 kali siraman kemawon bersih niku boten masalah. Misalipun kok wonten tiyang ingkang sedo delalae saderengipun sedo sampun mandi bersih dalam kondisi bersih, samangke menawi mandikan jenazah menika cekap sekali siraman niku diperbolehkan dan cukup sah nggih. Kanthi syarat napa sampun bersih lan bisa merata nggih merata. Menawi boten nggih tambah malih ngantos kita yakin sampun bersih lan merata. Nah niku. Ingkang baku witir sunahipun nggih, sunahipun witir. Wa yakunu fi awwali ghusli sidrun. Kemudian siraman pertama hendakipun air dicampur sidr. Sidr niku apa? Daun bidara. Daun bidara. Nggih, daun bidara. Wa fi akhirih syai'un min kafur. Kemudian di siraman terakhir ngagem napa? Kafur, sesuatu ingkang berbau harum nggih. Bisa bunga-bunga, bunga napa kemawon ingkang berbau harum, utawi napa nggih? Kafur barus utawi napa ingkang nggadahi aroma harum, nah niku diperbolehkan. Ya. Tetapi ketika kita katakan saderengipun memandikan jenazah menika kedahipun apa? Kita berusaha mengeluarkan sisa-sisa kotoran dalam perut rumiyin. Tentuipun kanthi lembut nggih, boten kanthi kasar. Caranipun nggih mayitipun dipun angkat sekedhik. Dados di napa punggungipun dipun angkat, kemudian perutipun dilus secara halus, dilus saking atas nggih. Supados napa? Mungkin sisa kotoran supados saged medal. Menawi medal, mungkin dipun cebokin rumiyin. Tentunipun kita kedahipun napa? Kaos tangan. Nggih kita boten dipun keparengaken napa? Mencuci dengan tangan telanjang. Napa malih menawi mengke menyentuh auratipun. Nggih nika kedahaken kaos tangan kemudian diurut menawi sampun yakin kita urut 3 kali kok boten ingkang medal kotoranipun cekap. Kita posisikan seperti dibandingkan malih nggih. Kemudian apa? Menawi wonten kuku ingkang panjang kita potong rumiyin, kuku tangan, kuku kaki, utawi kumisipun ingkang panjang saged dipun potong rumiyin. Nah, kemudian dipun wudungan nggih. Dipun wudungan saderengipun
dimandikan, diwudukan malih, diwudukan. Atau sipun anggota-anggota wudu dipun basuh kalian air wudu. Nah niku. Salajengipun menawi kok dalalaipun kaku kondisi tubuhipun kan wonten sebagian nggih boten konangan sedo dalam kondisi kan misalipun jeng perut utawi tanganipun susah di nopo dikondisikan. Nah niku ampun dipaksa. Tapi nopo nggih dipijit rumiyin, di nopo dikendorkan rumiyin ototipun supados nopo saged tekan kemudian dipun arahkan. Menawi dipun paksa saged mematahkan tulangipun. Nah niku wonten larangipun. Wonten larangan kita mematahkan tulang mayit jenazah menika sebab menika dosa. Nggih sami. Mematahkan tulang mayit niku sebagaimana dosanipun seperti mematahkan nalika tasih gesang. Pramila menawi kita ingkang dipun percaya mengurusi jenazah menika kadang ngapes-apes, ampun dipun paksa lan ngosoki kulit menika ampun kanthi kasar, nggih. Sebab kulit mayit niku nggih napa sampun napa ketas nggih, napa jenenge menawi kita kasar nggih saged bredel. Nah niku kemudian diwudukan kalau nggih diwudukan. Kemudian dimandikan dari sebelah kanan rumiyin 3 kali. Sebelah kanan rumiyin 3 kali, bagian depan, kemudian bagian belakang bongipun 3 kali, kemudian bagian kiri. Bagian kiri sami 3 kali disiram, kemudian dipun keringkan pakai handuk pun pelan-pelan. Boten kados kita menawi sampun mandi terus kemudian handukan ngoten boten. Tapi napa dipun tutulaken pelan-pelan kemawon. Nah niku. Niku berdasarkan hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim saking Ummi Atiyah Al-Ansariyah qalat, beliau ngendika seorang sahabiah ini, dakhala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nahnu nuwassilu ibnatahu. Rasulullah menemui kami, menemui para sahabiah wonten ing mriku wonten Ummu Atiyah nggih. Sementara kami sedang memandikan putri beliau ingkang sedo nggih. Kemudian Rasulullah bersabda bareng dawuh dumateng para sahabiah menika, iksilnaha salatan aw khamsan. Mandikan ia putri nipun Nabi SAW menika sebanyak 3 kali atau sepun dipun guyur 3 kali nggih. Aw khamsan atau 5 kali menawi dereng cekap 3 kali, aw aktsar min dzalika atau napa lebih banyak daripada itu nggih. In ra'aitunna, jika kalian menyangka atau mengira itu belum cukup, maka tambahkan sampai benar-benar bersih. Nah niku. Bima'in sidrin, bima'in wa sidrin, kanthi toya lan sidr, daun bidara. Nah niku. Dados penting kok ibu kita napa membudidaya napa daun bidara nggih. Nah, kedah wonten ing satu kampung niku nggih. Minimal nggih 1 pohon. Jaganya mungkin menawi wonten sejarahipun ingkang sedo nggih. Nah, kedah wonten kathah manfaatipun, Pak. Kagem memandikan mayit, kagem ruqyah nggih ingkang nembe napa kemasukan jin setan menika saged kita gunakan daun bidara nggih. Wa ja'alna fil akhirati kafuran. Kemudian di akhir, toya paling akhir untuk menyiram menika dengan air kafur, air yang dicampuri wewangian kalau wau, saged bunga-bunga yang harum. Bunga napa paling harum? Melati nggih, melati utawi mawar lan sapiturutipun ingkang harum. Menika utawi dipun gatos kanthi bahan-bahan sanesipun ingkang memberikan aroma harum nggih. Au syai'an min kafur atau sesuatu yang berbau harum. Wabda'na bimayaminiha. Kemudian apa? Mulailah menyirami dengan bagian anggota tubuh yang kanan. Nah niku. Wa mawadi'il wudu'i minha. Kemudian apa? Ya dimulai dari anggota-anggota wudu. Kalau dibutuhkan kalau nah niku. Terus niku dawuhipun Nabi SAW kepada sahabiah nalika memandikan putrinipun. Nah, kemudian apa? Kita sangat mendetik mah wonten ing hadis menika. Nalika putri beliau sedo meninggal dunia, ingkang memandikan bukan beliau, bukan Nabi Muhammad SAW, tapi napa para sahabiah, para wanita. Nggih, terus nika Bapak Ibu
napa ingkang misalipun jenazahipun kok setri ingkang memandikan ugi kedah setri, kecuali suaminya tidak apa-apa, nggih. Suaminya memandikan tidak masalah, nggih. Menawi jenazahipun tiyang kakung ingkang memandikan ugi sami tiyang kakung, nggih. Sebab wonten sebagian wilayah utawi tempat nggih wonten nggih gandeng ibu-ibu boten wantun memandikan. Niki jenazah putri nggih memandikan apa? Tiyang kakung. Sebab boten wantun, wonten sebagian daerah ingkang ngoten niku, Pak. Nah, terus niku ampun ngantos kita masjid menika kita nggadahi tim, nggih. Tim misalipun kok pihak keluarga boten mampu, boten wantun memandikan jenazahipun, kedah wonten tim kakung, tim putri ingkang saged memandikan. Nah, niku kewajibanipun masjid menika mengadakan tim menika, nggih. Dipun bentuk, nggih. Niki tim kakung menawi kok misalipun anggota saking keluarganipun sanggup untuk memandikan sendiri niku langkung sae. Menawi kok boten sanggup, boten mampu misalipun, nah, pihak masjid kedah menyediakan fasilitasipun. Niki tim putra, tim putri. Nah niku kedah dipun awontenaken lan dipun wonten akan pelatihan-pelatihan nggih sebatas saged memandikan ganti sae. Nah niku. Salajengipun nalika selesai dipun mandikan wa yukaffanu fi thalathati athwabin bidin nggih. Kemudian apa? Dipun kafani kanthi 3 helai pakaian kain kafan. Kagem tiyang kakung 3 helai kain kafan nggih. Menawi kagem tiyang setri yang wonten ingkang berpendapat 5 helai, wonten ingkang berpendapat napa 3 helai sami nggih. 5 helai meniku 3 helai utuh, 3 helai utuh nggih kados laki-laki. Kemudian 2 helai, 1 helai untuk napa khimaripun, jilbabipun sama nggih. Kemudian 1 helai lagi kagem nutupi bagian aurat bagian bawah. Nah niku nggih, bagian bawah. Terus boten 3 helai 5 helai utuh sedaya boten nggih. Terus kagem tiyang putri menika 3 helai utuh nggih kagem buntel bagian luaripun. Kemudian 2 helai adalah bagian himar kerudungipun kalian bagian bawah nggih, pinggul bawah niku. Laisa fiha qamisun wala imamah. Nggih dados boten dipun kenakan pakaian. Pakaian itu dipun cepot sedaya lan boten dipun paringi imamah sorban. Dados menawi sita boten diagemi sorban. Nah, niku berdasarkan riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim saking sahabiah Aisyah radhiyallahu anha, beliau ngendika kufina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi thalathati athwabin bidin. Nggih. Dados beliau ngendika Rasulullah dipun kafani nalika beliau sida nggih fi thalathati athwabin dengan menggunakan 3 kain kafan putih nggih, warna putih nggih. Nai boten wonten nggih sembarang kain, Pak. Misalipun dalam kondisi darurat wonten ing hutan belantara kok boten wonten kain kafan misalipun nggih sembarang kain boleh, Pak. Sembarang kain diperbolehkan. Nggih boten kedah tiga menawi misalipun kepepete men wonten setunggal kain kemawon cekap untuk mengkafani nggih cekap kita digunakan apa ingkang wonten. Nika sampun dipun kafani nggih. Kemudian dipun salataken nggih. Wa yukabbiru alaihi arba'a takbiratin nggih. Nalika sampun dipun kafani kemudian dipun salataken kanthi 4 kali takbir. Meskipun wonten sebagian fuqaha berpandangan sampai 6 kali takbir pun wonten nggih. Tapi ini kan yang masyhur yang kita amalaken iki napa 4 kali takbir nggih. Mboten ngagem rukuk, mboten ngagem sujud, berdiri kemawon nggih. Nika berdasarkan riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na'an Najasyi fil yaumil ladzi mata fihi kharaja ila al-musalla saffa bihim wa kabbara arba'an. Nggih, niki. Terus nalika Najasyi, Raja Najasyi menika sedo nggih, beliau
menyolatkan, menyolatkan sebanyak 4 kali takbir. Yaqra'ul Fatihata ba'dal ula. Terus dari kosa sampunipun takbir ingkang pertama kita maos napa? Al-Fatihah. Okay. Allahu Akbar. Kemudian apa? Kita maos Al-Fatihah. Kemudian selesai Al-Fatihah kita takbir malih. Okay. Takbir malih. Wa yusalli ala Nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da tsaniyah. Kemudian setelah takbir yang kedua maos sholawat, maos sholawat ingkang pendek diperbolehkan, ingkang panjang langkung sae. Ingkang bagus napa kita maos sholawat setelah takbir yang kedua. Wa yad'u lil mayyiti ba'da tsalitsah. Kemudian setelah takbir yang ketiga kita maos doa kagem mayit, doa kagem mayit. Menawi ingkang dipun contohkan wonten ing kitab menika, terjemahan menika nika setosipun boten wonten riwayatipun nggih. Ingkang wonten riwayatipun ingkang masyhur, ingkang kita amalaken nggih menika napa? Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu waghsilhu bima'in wasalji wal barad wa naqihi minal khataaya kama yunaqqa thawbul abyadu minat danas. Wa abdilhu daran khairan min darihi. Kemudian apa? Wa ahlan khairan min ahlihi wa zawjan khairan min zawjihi wa qihi fitnatal qabri wa adzaban nar. Niku kan komplit. Nah, terakhir menawi kita hafalipun nami ngantos wa'fu anhu nggih cekap. Misalipun Allah maghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Tawi tambah malih wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu waksilu bima yasali wal barat. Misalipun ya diperbolehkan. Langkung sae, langkung sempurna, langkung sae. Tapi misalipun kok kepetipun hafalipun nami ngantos wa'fu anhu nggih, insyaallah sampun cekap. Nika doanipun nggih. Kemudian takbir yang keempat, ya menika maos doa malih. Mboten maos mboten napa-napa. Takbir keempat boleh membaca doa malih, boleh boten maos malih. Nggih, menawi maos nggih kita maos Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Nah nika dalam riwayat Abu Dawud nggih. Nika takbir keempat boleh baca boleh tidak. Nggih. Nah nika menawi sampun kita salam. Nggih, salam sambil menoleh ke kanan dan ke kiri. Nah nika cekap. Terus sami berdiri. Kemudian takbir pertama maos Al-Fatihah, takbir kedua maos sholawat, takbir ketiga maos doa kagem mayit, takbir keempat boleh baca boleh tidak. Ya menika menawi maos Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Nah nika cekap. Nah, kemudian salam. Nika sampun komplit nggih. Kemudian menawi tiyang menika kok wonten tiyang ingkang sedo kemudian melakukan 4 perkara kalawau. Oke, pramila mendapatkan pinten 2 qiraat nggih. 2 qiraat. 2 qiraat itu seperti napa? Gunung Uhud nggih. 2 gunung Uhud. Nah, niku pahalanipun ageng, Pak. Dados kata-katipun, Pak, wonten ing tempat kula menika. Menawi wonten tiyang ingkang sedo menika paling ingkang kathah nggih ngrumuni kemawon. Ingkang napa ngantos purun menyolatkan itu sekedhik. Paling hanya 40% pun bahkan tidak nyampe yang sampai menyolatkan. Jangan wonten teng mriku tapi boten tergerak untuk menyolatkan. Padahal fadilahipun kathah. Lan niku ugi dipun betahkan kagem mayit. Kagem mayit niku semakin banyak jamaah yang mensolatkan semakin bagus. Kagem mayitipun. Lan kita pun yang menyolatkan di mendapatkan keutamaan ingkang ageng. Nah kita wonten tetangga kita seto, kemudian kita purun membantu memandikan. Saya menika hanya menutupi napa nggih tedeng mawon, bujengi mawon terus sampun kalebet. Nggih meskipun boten napa boten nyirami, nggih boten memandikan secara langsung, sampun kalebet nggih. Nah, kemudian napa mengkafani mensolatkan sampai mengkuburkan samangke. Nah niku napa pikantuk pahala ingkang ageng. Ampun. Oke. Kita terus nembe ngantos dipun salatkan nggih. Mengke insyaallah wonten
sampai dipun bubuhkan lan yang dados niki tasih tersisa sekedhik mengki insyaallah wonten ing pemanggihan badhe datang. Boleh kita ucapkan rumiyin ngantos napa mensolatkan jenazah. Kita cekapan rumiyin kita selingi kanthi pitakenan menawi wonten. Semoga menawi wonten. Oke, dumateng Bapak-bapak, Ibu jamaah sedaya, bilih wonten pertanyaan kula suwaraken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertanyaan yang pertama ya terkait dengan daun bidara tadi. Itu waktu menggunakan hitungannya berapa helai daun atau gimana? Kalau umum di masyarakat sekitar kita mungkin masih banyak yang menggunakan daun kelor. Itu bisa atau enggak? Terus yang selanjutnya terkait dengan cara memandikan tadi antara diwudukan atau dimandikan itu demikian. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, yang pertama yang menikah daun bidara ya. Daun bidara apakah ketika diganti dengan daun kelor apakah sama? Dan benten ya. Salah mudah didapatkan ya daun bidara itu kata bahkan ini diperjualbelikan untuk bisa dibudidayakan. Ini itu penting ya kita niki sehingga apa kebutuhan itu tercukupi. Sebab niki nasi pun menyebarkan apa sider itu daun bidara. Daun bidara. Kemudian yang nomor kali lebih dahulu mana mewudukan atau memandikan. Menika diwudukan terlebih dahulu sebagaimana mandi besar. Sunnahipun dipun wudukan terlebih dahulu. Kita mandi besar, sunnahipun apa? Berwudu dulu kemudian mengguyur bagian kanan bagian kiri. Bagaimana memandikan mayat sama? Terus memandikan mayat itu seperti memandikan mandi besar. Terus diwudukan terlebih dahulu. Niku sasampunipun dibersihkan anggota napa saking kotoranipun, dibersihkan sampun diceboki menawi wonten kotoran ingkang keluar, nek boten kemudian langsung diwudukan. Setelah itu nembe napa diguyur bagian kanan 3 kali ngantos bersih, kemudian sama bagian kiri. Nah niku. Terus lebih dahulu wudukan terlebih dahulu. Wallahu a'lam. Dan sebut nek wonten oke. Niki wonten pitakenan nggih berupa tulisan kula wasaken ingkang sekedhap. Izin bertanya Ustaz, bila selesai membaca Al-Quran, bacaan penutupnya yang sesuai sunnah kita membaca Shadaqallahul Azim atau yang lainnya. Nah ini nggih dados sebagian sederek kita menawi selesai maos Al-Quran menutupipun kanthi napa waosan Shadaqallahul Azim. Menawi ini kok dipun tilik saking wonten hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita mboten nemoni nggih, mboten nemoni wonten hadis ingkang njelasaken Nabi dari para sahabat menika menawi bibar maos Quran kemudian maos napa Shadaqallahul Azim niku mboten dipun dapati setunggal hadis pun ingkang menjelaskan perkawis menika. Nggih, tetapi terkadang nggih napa ingkang sifatipun manungin napa nggih sifatipun niku momen tertentu, misalnya pun kok ketemu ayat kemudian mendapati kanthi mata kepala pun nyambak niko terjadi, kemudian apa mengucapkan Shadaqallahul Azim niko diperbolehkan dalam kondisi tertentu nggih. Tetapi kita mau ayat Al-Qur'an kemudian kita nanti mendapati niku kita dapat secara realita dalam kehidupan. Oh niko pernah saya saksikan nggih. Kemudian kita mau Shadaqallahul Azim niko diperbolehkan sami nggih. Tetapi menawi kita kok mau Al-Qur'an kemudian setiap kali membaca Al-Qur'an kemudian kita menutup kanthi waosan Shadaqallahul Azim niku wonten hadisipun nggih, wonten hadisipun. Bahkan wonten sebagian ulama yang menyarankan maos napa doa kafaratul majelis.
Niki sebagian ulama, nggih. Terus sebagian ulama menyarankan nalika selesai baca Al-Qur'an kita waos doa kafaratul majelis. Menawi boten masih boten napa-napa. Nggih niku. Terus boten wonten doa khusus, nggih. Bahkan utawi kalau kita mengakhiri kanthi doa justru diperbolehkan. Atas menapa kita maos Al-Qur'an sekian halaman misalipun, kemudian kita tutup kanthi doa, kanthi niku sebagai wasilah itu apa? Perantara, niku diperbolehkan. Ya Allah, kanthi saya maos Al-Qur'an menika kabulkan doa saya. Itu kanthi doa, niku bahkan diperbolehkan. Nggih, berwasilah tawasul nggih kanthi amal soleh, niku diperbolehkan. Nah niku wallahu a'lam. Kemudian wonten pertanyaan kedua. Saya biasa mengerjakan sholat duha 2 rakaat atau 4 rakaat. Yang ingin saya tanyakan, berapa rakaat batasan untuk sholat duha? Nah ini kok. Sebagian ulama mazhab Syafi'iyah menika sebagian berpendapat 12 rakaat. 12 rakaat sebagian mazhab. Kemudian yang muktamad juga dalam pandangan mazhab Syafi'iyah dan pandangan mazhab Imam Ahmad niko 8 rakaat. 8 rakaat. Tetapi kemudian sebagian ulama yang lainnya boten membatasi. Terus diperbolehkan sekuatnya. Dia kuat 12 rakaat, 20 rakaat diperbolehkan. Nggih, ingkang bakun apa 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Nah, diperbolehkan. Kita enggak ada wekdal berapa, nggih. Cukup untuk 2 rakaat, ya cukup 2 rakaat. Menawi boten nggih 4 rakaat. Menawi saged menawi kok nembe kosong, pengen mengerjakan lebih, nggih monggo. 8 rakaat, 10 rakaat, 12 rakaat diperbolehkan. Nggih wallahu a'lam. Terus nika wonten perbedaan pendapat para ulama terkait batasan sholat duha, tapi minimalipun 2 rakaat. Minimalipun 2 rakaat lan sebagian ulama berpandangan tidak ada batasan. Wallahu a'lam. Ini 2 pertanyaan yang tertulis. Makatan cekap. Oke. Wabillahi makatan pangaosan wallahi ta'ala menika kita sekapakan mugi wonten faedah lan ilmunipun. Kirang lakunya pangapunten. Akhiri waktu kembalikan dumateng Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.